Ojek kagem Mbak Sugito di sana. Nimas kesayangan kaya ngompo rasane ati iki suwe ra krungu pawartamu bingung rasane nandang rindu Bintang Nada Channel. Aku ra ngemis ning atiku mires curiga rasane apa wis duwe gantine kamangka aku isih sayang tresnaku ora bakal ilang. Terima kasih Bunda. Jokonan tresnaku kaya dene aku kang joko tresnamu pasrahke mring pangeran yen pasti jodoh ora bakal kurang. Kesayangan kaya ngopo rasane hati iki suwe ra krungu pawartamu bingung rasane nandang rindu Jokonan
tresnaku